Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Santriku kabeh sing sak tresnani, alhamdulillah kesempatan sore sing insyaallah penuh berkah. Aku lan kowe kabeh tansah pinaringan taufik lan hidayah saka ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Diparingi kesehatan jasmani rohani sehingga ing sore iki kita bisa nindakake sunah Rasul, yaitu ziarah kubur. Dawuh Kanjeng Nabi, kuntu nahaitukum ziyaratal kubur fazuruha. Aku nglarang kowe kabeh ziarah kubur, mongko saiki kabeh padha ziarah. Dadi awal pertama ziarah kubur itu memang dilarang dening Kanjeng Nabi. Masalahnya apa? Masalah awal-awal Islam iki kuburan iku ora enek kuburane wong Islam. Sing kabeh kuburane wong kafir marane dilarang ziarah kubur. Tapi sawise sahabat Kanjeng Nabi akeh sing padha gugur ana ing perang Badar, ana ing peperangan. Akhirnya Kanjeng Nabi ndawuhne fazuruha, mongko saiki ziarah kubur. Dadi ziarah kubur sing dilarang berarti ziarah kubure wong musyrik. Tapi lek ziarah kubure wong mukmin iku memang dianjurake dening Kanjeng Nabi. Kaya dawuh Kanjeng Nabi, zurul kubura fa innaha tusakkirul akhirah. Kowe kabeh padha ziarah kubur, kana ziarah kubur iku bisa ngelingake marang akhirat. Yakni ziarah kubur bisa ngelingake marang pati. Dadi wong lek eling maring pati, insyaallah yus ora ngonjo-ngonjo uripe. Mula sangka iku karepe kon iktibar bahwa kowe kabeh bakal ngalami mati. Lah mati iku ora semayan ya sak wayah-wayah, sak panggon-nggon wayah teko ya mati. Wa idza ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Dadi manusa wis teko ajale ora bisa maju lan ora bisa mundur. Mulane kowe kabeh ya mumpung sik diparingi kesehatan dening Gusti Allah, ya senajan kita enom ya kudu eling marang pati. Nah, salah satune syarat sangune mati yaiku utamane yaiku ngelmu lan amal. Anggere mati kabeh ditinggal. Bandane ditinggal, anak putune ditinggal, kabeh ditinggal, kanca-kanca ditinggal. Ya sing ketutne yaiku mung loro, siji ngamal, kaping pindhone ilmu. Dadi amalan ilmu ku besok sing bakal mbatiruke ning kuburan ya termasuk sing nyelametne kowe ning kuburan. Mulane ya sing tenanan le ngaji, tenanan le pipinau supaya kita dadi wong sing mulya mungguh Gusti Allah. Krana ora ana mulyane ngungkuli wong sing duweni ilmu. Sampai manusa iku derajate iso ngungkuli derajate malaikat ya krana duwe ilmu. Dadi wong lek alim, ilmune akeh tur dilakoni iku derajate luwih dhuwur daripada derajate malaikat. Contohnya apa? Nyatane Nabi Adam, iblis, malaikat kabeh kon sujud karo Gusti Allah. Nalikane Gusti Allah ndadekake Nabi Adam. Iku menandakan bahwa ilmu luwih unggul. Krana apa? Krana malaikat ora diparingi ilmu, Nabi Adam duweni ilmu. Nalikane Gusti Allah arep ndadekake Nabi Adam supaya dadi khalifah ning bumi. Iki Gusti Allah ngomong karo malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku ki malaikat kabeh aku bakal gawe khalifah, gawe ratu ning bumi sing ngatur bumi. Yaiku Adam. Malaikat akhirnya protes.
Krana ning bumi iki panggonan maksiat, panggonane tukaran, panggone peperangan. Krana sadurunge Adam diturune bumi iki sing dinggoni borongane bangsa jin, para anu isine mung peperangan ning kono. Waya sikut dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ten donya niku panggonane peperangan Gusti, panggonane wong paten pinaten. Mestine kula malaikat niki sing berhak dadi khalifah ning bumi. Terus akhirnya Gusti Allah nguji, ya lek memang kowe apa ora gelem sujud karo Nabi Adam, saiki dijajal karo Gusti Allah. Kowe iki jenenge apa dadi para malaikat iki dibedheki jenenge apa-apa. Iki jenenge Jibor, iki jenenge Cikra, iki jenenge apa ya selating sak jumlahe. Kabeh Gusti Allah Nabi Adam diparing ngerti dening Gusti Allah diparing ilmu. Akhirnya ditawani malaikat, kabeh malaikat ora apa iki mang. Ora nek sing ngerti iki jenenge apa ora ngerti krana ora diparingi ilmu dening Gusti Allah. Akhirnya para malaikat sadar ya sujud ning Nabi Adam, hormat ning Nabi Adam. Jadi malaikatnya hormat karo Nabi Adam, berarti malaikat itu sik hormat karing para manusia sing duweni ilmu. Malane kowe kabeh sing durung kasep, rupane sing cilik-cilik, sing SMP, SMK sing tenanan. Pamenah sing wis gedhe ya semono uga. Sing gedhe ya iso dadi contone sing cilik marahi sing cilik. Aja malah sing gedhe marahi ora genah. Dadi mumpung kowe kabeh sing cilik, sing paringi akal cerdas. Wis kaya bahaya ngene iki akale wis ora kaya jaman nom biyen, wis gampang lali. Saiki ngaji sesuk ya wis lali lek buka kitab. Lek biyen sik nome ya sekolah diterangne sik iso nampa, lek saiki maca saiki sesuk wis lali. Mulane tak eling meneh apa maneh iki wis arep akhir tahun, arep kuartal iki yang menentukan ki akhir tahun. Al umuru bil khawatim janene. Kabeh perkara iki delok miturut pungkasane. Ya senajan kawitane elek, lek pungkasane apik ya bangkah dinilai apik. Paribasane awal tahun nilaine elek, tengah tahun ya kurang apik. Kok akhir tahun dadi apik ya dihukumi apik. Dadi alamu bil khawatim. Mumpung sing enek kesempatan sing tenanan supaya ora kecewa. Ya golek ilmu ki ya syarat utamane sepisan ya kudune ikhlas atine. Ikhlas ridho krana Allah. Nyukuri nikmati akal, nyukuri kesehatane awak, diparingi awak sing sehat, akal sing sampurna, disyukuri kanggo golek ilmu. Kowe kabeh sing bocah-bocah sing tenanan. Terus niate ikhlas kabeh iku krana ngilangi sifat kebodohane awake dhewe ya krana pertama ya nindakne dawuh Kanjeng Nabi supaya kita golek ilmu tulubul ilma walau bisin. Golek ilmu senajan anane negara Cina. Kowe ora usah sampai teko Cina ning kene wis iso. Dadi walhasil golek ilmu sing apik nggih kudune merantau. Sing adoh memang. Lek cedek-cedek memang biasane akeh gangguan, akeh cobaan. Engko mboke jangan pedesane diparani, tapi lek Sumatera kaya Jawa Tengah, Jawa Barat ngono ora mungkin. Mulane Kanjeng Nabi walau bisine ya kudune ya ora nang omahe dhewe lah. Karena yang omahe dhewe akeh gangguane. Mang apa sepisan ya iku kudune apa ning tuwene. Sifat ikhlas lan pindhone iku mujahadah. Mujahadah iku tenanan sungguh-sungguh. Dadi semangat belajar iki jenenge mujahadah. Dadi ning pondok kuwi ora ditentukan kelawan suwe lan anu ning pondok. Dadi ora suwe ning pondok iku ora menjamin. Dadi pirang-pirang ning pondok pirang-pirang tahun ra iso ngaji. Karah sekarang 3 tahun, 4 tahun, kadang 5 tahun.
Wis pinter ngaji, masalah apa ya mujahadah. Ya salah jane suwe ning pondok ora tau ngaji, ora tau matlangah, ya kok ngendi. Dari Gusti Allah waladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dadi wong sing padha nemen-nemeni ning agamane Gusti Allah ki mesti lanahdiyannahum mesti bakal tak tuduhne. Bakal dituduhane karo Gusti Allah tentang agamane Gusti Allah. Ya mujahadah ya terus istiqomah. Istiqomah ya piye? Istiqomah iku ajeg. Dadi senajan wong sethithik paribasane ajeg rutin, dadi rutin. Senajan sinau mung sithithik lek rutin luwih apik daripada sing akeh rok-rok asem tapi ora rutin. Kadang kelem sinau sedina rong dina, kadang bengi sampai ra turu. Kadang kumat sesasi rong sasi ora tau buka kitab, ora tau buka buku. Ya bangah kalah karo sing. Dadi sing penting ya kemujahadah terus istiqomah ya sabar. Wong golek ilmu ki memang akeh cobane. Akeh rintangane. Kadang-kadang atine karep wong tuane kurang mampu, biayane nyukup-nyukupne iki memang cobane. Kalau sing anake wong sugih dicoba biasane ya malah neng pondok ki kekakean badukan ae. Jajan kadang-kadang buone ning ngendi-ngendi. Yes kuyae ikhlas, mujahadah istiqomah lan kudune sabar. Ya memang ning mutalim watul zamane ya kudune golek ilmu sing suwe mangsane. Wong golek ilmu ora cukup setahun 2 tahun. Ya kudune ning kene paling ndak ya tamat. Paling ndak tamat pondok insyaallah wis kena urip ning masyarakat. Sokone wis tamat terus khidmah ning pondok, khidmah ning dalem, khidmah ning pondok apa keperluane pondok, apa keperluane dalem. Khidmah. Tapi khidmah itu ya memang penting. Utamane wis padha wis nang pondok wis tamat, wis arep mulih iku perlu khidmah. Kayak kenang-kenangan sing apik supaya dikenang kiyaine aja sampai lali. Iku. Ya kirene wong sakmene awaleng kono kowe kabeh ya semoga dadi perhatian, dadi sebab ya semangat kita belajar sehingga oleh ilmu sing barokah manfaat masalah fitini wa dunya wal akhirah.